sudah setengah mati ane-ane paring rugo arep macorana tulane tak tresnani omahe adoh arep tak susul raro dalane yo gunung-gunung digawe sama yen kepiye nggonku ngene durung-durung digawe salah yen kepiye nggonku lakoni sore-sore ngulon parane telang aduk bolos kedanan suwe-suwe nang ngendi parane weruh pisan bisa kedanan buron karene gorengan kopi sikang kate dikerajaran amit-amit Joko saiki dijirit jerit disenggol mapan karet gorengan kopi bareng wadahi tomblok amit-amit Joko saiki rupane ganteng ramane tomblok saiki prawan regane mundhut yo awan-awan neng
godhonge mbayung yen rasa patrimo burung yo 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 padha tumandang negarane mesti menang kepukane manjang solong ana godhong mencane sapercaya kakak saiki rambuté gondrong randuwe duwit ibuku santri aku dhewe sing barang sinden kulon kali wetan yo kali tengah-tengah ana uwate kulon gemati wetan gemati tak timbang padha abote kali mati bisa dibandung aja-ajae watu ana padha tenan ning ati padha tresno ning ati lara sume ora jamu pisan godhong
oleh sing duwe bojo gampang. Iya, ayo. Ah. Iya, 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 iya. Ah, ah. Ah. Kok
diremat-remat sing ora duwe bojo neng sirah omat. Ae. Yo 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 yo. Yo. Waduh. Weh. Iya. Ha. Yo. Sing Gusti kawula kanca tane yakti saka Goro Nagri uga tetae kuasa tansah melat sedo asih oh endo mimpi lan min tono
kondo-kondo. Loh, aduh. Urep kena. Yo yo. Ayo ayo ayo. Cegak-cegak nyada sampur tulit tanjak nada kebali meneh rupa modeng celoneh iku buron apa tak sengko buron kang remen yo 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 hehehehe. Ayo yo. Slompet ngempet gempon
Yo ngalih slendro barang. Ah,
Jaluk jendret. Oh, Rene kok air jendret yang pelaku wae nang kok. Rene nyedak, Rene nyedak. Ayo. Emak jentit. Emak jentit. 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 Tukangnya kendang kesusu. Mosok aku gak arep ngedeke kuwi lho sing klambi abang kuwi sing ngudut sentar-sentir ki jajal dekno kuwi iso jendhet apa ora kuwi. Oh, Bang wit. Oh, Bambang. Nggih, sekedap nggih. Emak jentit. Nah, jentit. Jentit tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit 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 tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit lang. Yo ngadeg sik. Jajal iso jendret ora mbek udut ora apa-apa nah. Emak jentit lololo yo ngalih pelok. Bang wis rahino
Adiós,
bopong. Ngomong. Apa kuwi sekala apa? Apa? Sekala bopong. Olah sekala. Lagu kuwi. Burung metu. Sapa kowe? Pakira kembange. Yeay. Otran-otrane gedut. Heeh. Reyok ki numpak jaran ora numpak sepeda hotel. Ser sampai bawah.
nggone ora mandek gon-gon kon ndak dipar. Oh, kene atraksi. Wah, ki reyak numpak beda ontelnya. Piye ndut? Lar ditaboki apa ditaboki? Taboki apa taboki? Enggak mesim. Ujian gesim. Sini bek le. Tekan kono entuk gedang. Alah, hadiahnya gur gedang we nak aku wegah. Yuk, Mas. Gaspol. Yuh. Nah, ora tok sip ah. Gagal. Mangan gedang siji. Gendut mabuk kan numpaki
Lah aku ya ora krungu. Oh kecelakaan. Krungune Mukri kecelakaan. Kecelakaan. Heeh.